samanu ayatin iku ana 8 ayat. Bismillahirrahmanirrahim. Alam nasyrah laka sadrak. Ana ta ra jebarno ingsun istifham takrir. Utawi iki istifham takrir laka maring sira sadraka ing dada sira. Syarahna dikse jebarno ingsun laka maring sira ya Muhammad wa Muhammad sadraka ing dada sira. Tak jembarno binubuwati kelawan kenabian wa ghiriha lan liyane nubuwah. Wa wadana lan ngletano ingsun khatotna tegese ngurangi ingsun. Nglepas ingsun angka sing sira wijroka ing beban sira atau ing kesalahan sira. Allazi kang angkodo kang berat napa lagi askola tegese berat napa lagi goroka ing geger sira. Wa hadza utaikila istilah wijroka iku kakaulihi kaya dene dawuh Allah taala liyaghfira laka. Ya firas wa nyepura laka maring sira sapa Allah, maing apa wae takon damang sisa apa maming dambi kasa ing salah-salah sira, wa malan perkara tak akhir. Wa rafa'na lan ngangkat ingsun laka maring sira dikroka ing penyebutan sira. Bi antus karo gambare arep yen den sebut sira ma dzikri sertane nyebut ingsun. Bil adzan misale ing dalem adzan nalika mati lan qomat. Mesti nak Allah disebut, mesti nabi melok napa disebut. Fil adzani dalam adzan wal iqamati lan qomat wa tasyahud lan tasyahud wal khutbah lan khutbah wa rihalan yani kabeh. Fa inna ma'al usri mongko sak temene iku sertane kangilan ayi sidadi dise kangilan yusron ana gampang. Suhulatan tegese ana gampang. Inna ma'al usri sak temene iku sertane angel yusron ana gampang. Wa nabiyyu te kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku qasa iku nandangi sapa nabi iku nandangi sapa nabi minal kufari sing boro-boro kafir nandangi sidatan ing repot. Semahasola mengkono le hasil lahu maring nabi apa al yusru kemudahan misale binasri kan katulunge nabi alihim ngalahno ing atase kufar. Faida faroktan mongko nalikane rampung sira misale minas salate ing salat fansop mongko tenanana sira. It'ab tegese repoto sira, tenanan sira gawe berat sira doa ing dalam dunya. Wa ila rabbika lan maring pangeran sira farghab mongko tawadhu sira. Mriki dimaknani tadarruk tegese tadarruk sira. Bismillahirrahmanirrahim suratul tin. Utawi nerangno surat At-Tin makiyatun amadinatun wa ya samanu ayat. Watini wa zaitun demi buah tin dan buah zaitun. Atau demi wetin dan wet zaitun. Ail makulani tegese panganan loro, au jabalene to jeneng gunung loro bisami ana insan. Yumbitani kang nukala apa ikilah jabalaini al makulaini ing panganan loro. Wa turisinin nan demi gunung turisini. Ail jabali disis gunung alladzi kang kalama kang dawuh sapa Allah taala alai ngatasé hadal jabal Musa ing Musa. Wa makna sinin te maknane sinin al-mubarak sing diberkahi. Awil hasani utawa maknane iku hasan, aitur sing hasan. Apik bil asjari kelan pira-pira woh-wohan al-musmirati kang buah. Wa hadzal baladil amin. Wa hadzal baladi lan bumi ikilah negara atau daerah alamin kang sentosa. Rupane Makkah ta tegese demi Mekah li amlinasi krana selamete manusa fiya ing dalam Mekah. Jahiliyatan ing dalam zaman jahiliyah wa islaman lan ing dalam zaman Islam. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Teman-teman gawe sapa ingsun al insana ing manusa ilkin satik jenis manusa tak gawe fi ahsani taqwimin ing dalam api-api bentuk. Utawa ing dalam api-api keseimbangan. Takdilen dikasih keseimbangan di surati maring bentuke insan. Sumarutat namung konin balik anak insan wa insan fi ba'di afrodi dalam sebagian pira-pira jenis insan. Tidak semuanya tak kebalekno asfala safilin ing ngisore ngisor. Utawi iki pinayatun kinaya anil harami sanging sifat pikun wadhu fi tawadhu filan apes. Payang kusum kok dadi kurang apa amal mukmini amale mukmin an zaman syabab sanging zaman nom. Wa yakunu lan ana iku lahu kedhe mukmin apa ajruhu apa ganjarane amal zaman syabab. Dikali ta'ala ilal ladina amanu lakin alladina amanu wa amilus sholihat falahum kabeh ajrun ganjaran wiru mamnun kang ora terputus maksudene iki ora terputus. Wa fil hadis lan iku teteng dalam hadis utawa dawuh idza balagal mu'minu minal kibari. Idza balawan alikane tumeka sapa al mukminu mukmin nal kibari saking sifat tua.
Apa ma perkara yuk jizu kang ngapesna apa ma ing mukmin anil amali sanging amal. Kutiba mengko den tulis sapa lahu kedhi manfaat kedhi mukmin. To kutiba mengko den tulis lahu manfaat kedhi mukmin. Apa ma perkara kana kang ana apa ma ya malu wis nglakoni utawi nglakoni sapa mukmin. Fama yukadzibuka ba'du biddi. Jadi maksudnya iku ana wong zaman nome sering tahajud kok mak tuwek wis ra iso tahajud karena tuwek itu kalau meninggalkannya tahajud karena tuwek karena uzur tetap ditulis bagi yang apa? Anak gue kan karena tidak ya sudah enggak. Jadi ya ora ditulis semuanya karena tidak, napa karena napa tidak. Fama yukadzibuka ba'du biddi. Fama mongko te ospon. Fama mongko te apa yukadzibu iki songgorohna apa mak ing sira ayyuhal kafir. Emang suite repot ana ayyuhal kafir. Ba'du sause iki ba'da mati sause perkara dikirang den sebut apa mamin khalqil insani sanging gawe manusa fi ahsani suratin. Ing dalem api-api bentuk sumarot dihi mongko nibalon insan ila arzalil umuri maring ina-inane umur adzali kang nunjukno apa kabeh nunjukno al kudrati ngatasi kemampuane Allah al bi'asi ngatasi fa. Iki klan anane pembalasan. Bil jazai dikese klan pembalasan al masbuki kang den sisi bil basi klan tangi sangka kubur wal hisab bin hisab. Mate kesewuteng dine perkara yas aliku gaya apa maka ing sira digawe mukadiban ingkang gorohno bidzalika klan kono-kono kabeh toh wala jaila lan ora ana sing gawe iku mujud lagu maring takdir ndak ada yang menjadikan wong ku gorohno pangeran ini semua alam ini menopang wong dadekne percaya napa pangeran alisana ora ana sapa Allah bi ahkamul hakimin kandat sing paling canggih hukume atau paling kokoh hukume wa tegese wa ta'ala iku Abdul Qadim iku ahli putuse sing paling ahli. Lah wa hukmuhu te hukume Allah bil jazai kelawan anane kiwales iku midalika saking status termasuk ahkamil hakim. Wa fil hadis ing dalam hadis mangkor awatin. Man disabani wa fi hadis. Wa lan iku tetep dalam hadis ana dawuh mangkor awatin. Man disabani wong qora maca sapa man watine ing watin ila akhiriha fal yaqul mongko ngucap sapa man bala. Wa ana ingsun ala dalika ing atase kaune wa ta'ala ahkamal hakimi minasyai'in. Ya kalau terangno nggih. Kula niki kan mulai surat napa? Alam Nasrah lho. Kula kemarin kan pasanan nggih, di antarane lare-lare kula kan mau syaharatul tauhid. Ya dados ijma'e ittifaqe ulama-ulama niku kalau maknani Quran tuh pakai akidah ahli sunnah wal jamaah, pakai akidah napa? Sehingga lafaz itu menjadi ikut makna yang kita peroleh dari akidah ahli sunnah napa? Nah gini, Nabi itu maksum. Maksum terjaga dari dosa besar maupun kecil. Meskipun kita kesulitannya berhadapan sama lafaz-lafaz dambun yang artinya itu dosa. Misalnya yaghfirullah mata qaddama min dzambi. Juga tadi wa wada'na angka wisra. Itu lafaz-lafaz yang secara lahir itu maknanya dosa atau salah. Tapi tetap kita maknani sebagai min babi hasanatil abrar sayyatul muqarrabin. Jadi kalau satu hal itu dianggap baik cara orang tertentu, mungkin di orang tertentu dianggap jelek. Lalu nanti mikir panjang ya tentang ayat-ayat seperti itu. Memang kalau kita pakai ilmu hakikat, ya terus tidak bingung kabeh kersane Allah. Kayak kowe kan bingung kabeh kersane Allah kan malah penak. Itu hakikat campur goblok, tapi itu bagus itu. Sale kowe utek urip wis kabeh kersane Allah. Entok. Kena mangan dunyane mertua sungkan kabeh dunyane Allah. Mangan duwe kotak masjid sungkan wis kabeh kersane Allah. Itu bagus. Prestasi campur hakikat atau prestasi campur. Nah, tapi memang ada wizron yang memang harus terjadi karena bawaan zaman. Misalnya Nabi itu kan hidup zaman Sayyidiyah. Bahwa Nabi ngakui apa ndak, apa kita ngakui apa ndak, apa desainnya Allah kayak apa, itu memang harus ya dianggap salah. Tapi salah yang tidak dosa. Pasti ini cara orang Jawa ini cara perasaannya Bang. Ya, salah lagi ini perasaannya orang Jawa. Ini misalnya contoh yang gampang. Nabi Adam itu kan sudah didesain untuk keluar dari surga.
Dan pangeran itu nyun sewu ini kayak orang politik di bab ini. Mosok ngetokno kok ora ana alasan. Akhirnya didesain makan sajaratil khuldi. Sok nabi kok selonang-selonang. Didesain dirayu bojo. Rupane Hawa. Hawa itu bojone nabi kok selonang-selonang didesain digodho setan. Nah setan ini didesain asli salah. Nah mulane dari sing aran kitab hikam, kuwi sing syukur ana setan. Setan niku digawe pangeran saking sayange Allah ning manusa. Supaya nak salah diunsur nomor go setan. Jadi setan sing kawan dekat Anda itu adalah jadi cara ana ndarani setan mindilu hadidan. Mindilu kacu utawa tisu didesain enak. Mangan nyempres kabeh ku ana tisu, ana setan. Hingga kita dengan setan itu ya sebenarnya hubungan. Nah, karena apa wis kiai, wis hafid, wis apa kok salah setan. Dari setan. Aku ora melok pacaran, ya ora melok korupsi, ya ora melok khataman, ora melok adol agama kok di Lane sing syukur nggih, sampeyan iki wis pangeran nggih ini. Lane setan bahasane korin ya kancamu akrab gimana niku. Nah, sehingga penjelasannya itu susah. Lah Nabi Musa iku wong sing pengagum fikih, pengagum syariat. Akhirnya ngomel lah tenan. Nabi Adam sing nglakoni wis kadung ya kudu percaya takdir. Nah, kita adalah cucu Nabi Adam. Mulane terus akhirnya diutang akeh ya takdir. Urip numpang yo. Adol agama yo takdir, adol Ka'bah yo takdir. Apa? Nah, Nabi Muhammad dalam banyak hal ya bener Nabi Musa, karena ya bener Nabi Adam. Ya karena sama-sama itu ilmu, ya sama-sama itu ilmu. Misalnya contoh yang nyata ini hadis sahih. Pertama Nabi Musa itu kasep di alam roh. Pertama ngompre-ngompre Nabi Adam, puarani. Dia kan ya muangkel urip ruwet. Macam Nabi Musa kan yang melarat urip. Melok Firaun. Jadi Nabi paling gaya, paling kuwajo, paling Nabi Musa. Ruwet uripe ruwet nih. Umate gini pusing. Umate kan saiki ruwet sing pengagum Nabi Musa iku ya ruwet jeneng. Kira to umat yang pengagum Nabi Musa. Iya. Ruwet. Ora ruwet iki. Cilike iku melok Firaun. Gak tanggung kan. Sing ruwet dekne Firaun sing kodak. Nak tukaran jotos mati. Lucu. Pertama BG itu ya roh betise cah wedok. Ruwet dadi ruwet. Apa ya tau ruwet? Ora. Riwe ruwet. Tapi ruwet itu sing barokah ya, mulane kadang politik ya penting ruwet-ruwet sithik tapi barokah. Barokah itu mergo cara fikih urtuki fa khafut doror. Nah, misalnya pilpres atau pilkada nganggo model dhisik, sing menang sing tarung. Akhirnya skala kudu mati. Sing tok bojo ngono misalnya rebutan wong ayu, tarung sik. Sing menang untuk sak mati ini. Saiki ora, yes, pilihan wis rada bulet-bulet sithik pokoke fair. Utawa ora pati fair, penting ora berdarah. Ya, ruwet tapi tetep akhafut. Akhirnya kudu syukur. Anak politik ini syukur. Bisa ora. Warung. Nah. Saya nak sudah sisi ruwet. Nabi Musa pewarani. Gara-gara jenengan kita harus utang BPKB, ruwet. Umur gawe urip. Nah misalnya jenengan rasa salah. Terus anak putune swarga kan kepenak. Gak ada ruwet kabeh. Kabeh kan gak ada ngaji jalan. Gak ada cakire. Gak ana cah elek-elek ngene iki, ora ana wong numpang, ora ana macam-macam, ora ana pilkada, ora ana pilpres, sugih kabeh. Ganteng kabeh, swarga kan. Ora ana, tapi ora ana adol kabeh, ora ana dakwah, ora ana swarga. Lah kan Nabi Adam gak salah. Ya wis kan, berarti Qabil Habil, Iklimah, Buddha kabeh ning swarga kabeh harus ana. Terus Nabi Adam. Lah gara-gara jenengan, akhirnya kita harus keluar dari surga. Dan anak putune ini bulet-bulet ini. Kok tak masjid gelem, apa ya gelem. Dari Nabi Adam santai.
Kowe Musa, anta Musa kalimu waladzi kalam dipuji-puji. Kowe Musa putuku paling pinter. Kalama kawa ora angger wong diomongi pangeran langsung kitabmu Taurat ngene-ngene. Kowe ngaji ning Taurat. Ning kono iku salahku ambek kodok kodarku dhisik iki. Dhisik kodok kodare jenengan. Salah. Bukankah ning Taurat ditulis nek aku bakal salah. Iku ditulis sik apa aku salah sik? Ditulis sik. Ana sing iso nentang tulisane Allah. Nggih mboten enten. Saya kabeh iku takdir, kabeh iku Allah. Iku Nabi Muhammad oleh muji Nabi Adam, oleh muji mbahe panjenengan kabeh kan putrane Nabi Adam. Fahajja Adam Musa Fahajja Adam sampai salah samar. Akhirnya yang menang itu Nabi Adam dalam 3 kali debat. Karena ya terus akhirnya ada pengagum-pengagum Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Umpama udah di Nabi Adam wit swarga tak entek. Mergo dilarang sitok dilanggar dadi Nabi Muhammad, Nabi Ibrahim, Nabi Nuh. Nek bolak-balik malah wakai nabi. Ya piye ana Nabi Muhammad itu ya barokah Nabi Adam metu kok swarga. Kira ana nikah ana macam-macam. Nak sing didelok Nabi Muhammad. Delok kowe waduh. Ya sama, akhirnya juga ada masalah Nabi Musa. Yang dinggon jenenge tukaran itu ya tukaran. Ora pantes Nabi kok. Kalah tapi ya ora pantes. Pengiran yo. Akhirnya Nabi Musa faqadu ale. Nabi Musa ku josos wong prok. Gua untuk hijab ganti ora roh kowe itu. Jadi ruwet gitu. Diarani salah. Wong nyatane sing dijotos yo musuh besar. Pas itu ya bangsane Fir'aun ya tukang menghabisi bangsa Israel. Terus pokoknya ruwet hubungan Nabi, hubungan saiki Nabi Daud. Bojo iku wis kira Ayo ana wong duwe sitok dijak. Lah wong lanang yo anggap niku ora salah. Mergo ditakoki, "Kena apa?" Yang 99 Gusti. Ndak ada yang seperti itu. Yang niku para lelaki masuk cara tapi cara ilmu kerakusan ngono tetep jenenge. Tapi ilmu perlelakian ngono iku. Seneng saya. Cara ilmu kerakusan jenenge apa? Tapi nek ilmu perlelakian. Anda nih ada. Tapi gak kasih selera. Jadi hubungannya Nabi dengan pangeran itu pancen unik. Dari awal unik. Nabi kok terawih terus. Itu disalahno mbek pangeran. Piye lah mat sunat kok koyo ana wajib. Nek umatem berat ku piye? Tapi misalnya kok ora pati nglakoni sunat, kok Nabi kok padha mbek wong awam. Unik. Sampai Abu Bakar tuh kalau ngomentari Nabi itu unik. Mar. Nabi ku barok wis anggere mbek pangeran. Wis ora masuk akal-akalah barno. La tadkhul bainahu wa baina habibi masyhur. La tadkhul bainahu wa baina habibi. Itu wilayah yang tidak kita. Jadi menghapus tulisan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah kudune haram. Bila perlu hukum murtad lah cara ekstremis. Perjanjian mbek ini contoh sisi-sisi wisrok atau zambak. Ketika perjanjian Hudaybiyah itu semua perjanjian itu menguntungkan orang kafir. Jajal misalnya secara fikih semua perjanjian menguntungkan orang kafir. Normalnya kan dihukumi haram. Nah wong Islam masuk kafir, biarkan mati itu berarti asli wancana asal usulnya kafir. Tapi nak wong kafir masuk Islam itu balekno Mas, biar kembali ke habitatnya. Nabi Muhammad ini yo. Misalnya ini perjanjian antara Suhail bin Amr dan Muhammad Rasulullah. Tulis Mas Muhammad Rasulullah. Anak aku darani ke Rasulullah, apa tak musuhi? Ya tak ambung tanganem. Gak Muhammad bin Abdullah. No Rasulullah barang ora penting. Jawab ajar saya Nabi miyo. Yo. Wah Umar teko. Jenengan tesih Nabi. Parah Umar. Jenengan tesih Ijek lek Umar jeneng Nabi ora Nabi. Kok ngoten. Semua perjanjian sing untono kafir jenengan yani sing rugekno Islam ya jenengan
Ya, Falimatu Tidaniyah, kenapa engkau hinakan kita? Ya tapi aku tetap nabi, Mar. Masih aku ngono tetap nabi. Terus Nabi sempat ngendikan wala yudayi anillah abadan, tapi aku ora bakal sia-sia pangeran. Ali protes pisan, "Gak, aku mau menghapus tulisan Muhammad Rasulullah, rak murtad, Muhammad Rasulullah tak hapus. Wong jenengan Muhammad. Jawa kan yang lucu nah. Liya tetap Rasulullah senajan ora ditulis." Nabi wis sing metu lucune. Kayak aku dengan tetap ngalim, kira ngaji aku tetap ngalim. Padha mek ngaji lah ramsi alim. Jadi Nabi ku penak wae. Ya wa ana Rasulullah wa ing kadzabuni aku iku tetep Rasulullah senajan to iku ora ditulis. Nabi ya enteng iki iki. Gue ker sahabat kabeh setuju pendapati Umar. Mau Abu Bakar tok asline menawa ya rada mikir cuma gayane apik. Wes. Bareng tengah-tengah perjanjian lagi bar. Sak wong Arab darani lagi bar iku pena urung apa garing. Kan tulisan dhisik nganggo bak kanggo mengsi. Jadi ukurane setelah sampai garing. Misalnya saya dhisik rufiatil aqlam, baca pati suku melane dia nganggo Islam. Nah saya kan langsung garing pulpen saya kan. Nah saya ku rufiatil aqlam, baca pati. Suhel iku duwe anak, jenenge Abu Jandal. Iku masuk Islam. Matur ya Rasulullah, saya ini disiksa orang kafir. Saiki wayahe jenengan nyelametno kula. Musuh Suhel langsung. Iki mat pertama ono kejadian. Balekno. Mergo iki wong kafir masuk Islam. Ya Abu Jandal ke balik ning wong kafir. Wah ini gimana Bapak? Wes perjanjian ora hal nyata. Umar kenangane Umar. Umar wis wah parah tenan jenenge Umar wis. Aku mareki Abu Jandal, kenangane Umar sause Islam doyo. Aku mareki Abu Jandal. Terus pegangan pedangku tak pareng nang tangan kanan Abu Jandal. Enak menawa mateni bapake ngono. Mesti Suhel. Terus jadi barang pada Islam itu diguyoni jeneng Abu Jandal. Keling lah, aku terus ning pinggirmu. Kowe maksudku ben aku juga. Parah. Wes, wala seruwet kabeh. Tapi Nabi selalu metu mau nganggo ilmu hakikat. Wa ana Rasulullah wala yudayya aku iku Rasulullah ora bakal sia-sia pangeran. Mane sakjane tapi ora wajib anut. Hafid itu ya sak wajib. Sakjane wong sing wis yakin misale ana hamilul Quran, ana hamilul ilmi, mestine kudu muni wala yudayya anillah abadan. Mosok sing ngurusi Quran terus keleleran. Wong PNS ora keleleran kok pegawene pangeran. Tapi ojo jajal. Jajal gak golek-golek ya. Lah tapi nek aku wani, Mas. Aku ora tau bayang urip di sosial pangeran. Aku zaman ning Jogja ya baik-baik saja. Aku tau ning Bandung ning saiki ya. Lah ya mari. Iki cerita sakjane. Bangkung. Lah opo rezeki kok gue kan yakin rezeki wis ditulis. Ya jatahe. Lah opo digoleki tok ndi-ndi. Sakjane gak cerita sakjane. Oh ya usul kok ndi Mas. Ya Allah. Wes, walhasil terus iki cerita preman. Gimana nih sepeding preman temen muga-muga tobat, muga-muga tobat. Akhirnya ana perjanjian sing unik. Orang-orang Islam yang preman, yang mantan preman dan masih preman. Ya mantan preman dan masih war petarung. Hijrah mek Nabi ra oleh. Perkarane perjanjian. Nangis mumpure cara saiki sik preman sik liya, sowan Nabi badhe Islam ra oleh. Wareng ra oleh muangkel mbek wong kafir mau balik ning Mekah, ning Madinah ra oleh Nabi sesuai perjanjian. Ngedeng kafir. Wah, wilayah sing dadi gawe wong Arab ku bek preman bulan sing ngegeng mergo ning Mekah ra oleh, ning Madinah ra oleh. Wah iku. Tapi kira rasa dadi preman mau cerita. Oh, semua jalur perdagangan itu diliwati kok ngadepi preman. Alamat kok ngene Mas dadine. Wong kafir sing bingung ora rono-rono ketemu preman muslim.
Jadi tareh ya kadang lucu lah di dunia iki ngene iki ngene. Ya wis sampe ngomong ngene iki. Wong kula tahu banyak tentang sejarah itu. Lah wong kafir penyalano nabi preman-preman iki yo ora iso. Lah pen nggonku yo ora oleh kuwe, mulane tak lepas. Ape mulai ora gelem mergo wis Islam. Ada udik. Nah, tapi ini yang jadi madzhab saya sampai ketemu Allah Ta'ala. Hatta al-qawah ta'ala. Nabi mau pesan kita. Semua perjanjian yang untung wong kafir, merugikan wong, dia nih kafir. Nabi mau pesan kita. Tapi aku usul kita. Nabi mau usul poin kita. Orang boleh berdiskusi terbuka tentang Islam. Orang boleh berdiskusi Islam secara terbuka. Mau oleh takallamu fil Islam walam yakhafu. Mereka boleh membicarakan Islam dan tidak takut. Mulane wong iki cocok ra cocok nek ana diskusi masuk ngritik paslonmu. Piye-piye iku wong padha-padha wong Indonesia. Ngritik yo bar nang ora menghujat, ngritik dengan hujat kan beda. Kayak aku ngritik kowe go jalanan apa itu kan gak menghujat, gak ngritik. Kan mau cerita. Lah nek kowe ra ngandel ya waca. Waca secara baik dan benar. Oh ternyata Gus Baik itu salah. Aku maca bener ngene kok. Orang ngritik. Nah, gampang kan? Nak ke tawakal yo golek-golek koyo ngono. Gampang kan? Tapi aja terus melarat. Tawakal kok dadi melarat itu. Walhasil terus bingung kabeh. Artinya apa? Mau jalan-jalan keluar ngadepi preman-preman muslim yang tidak ditampung di Madinah juga tidak ditampung di Mekah. Di Mekah boleh diskusi Islam. Osman Dinti misalnya cara saiki seminar ning Dinti, sakjane bener iki to. Muhammad ambek Bujak, nek sakjane bener Muhammad. Jalur ora apa-apa, pegawene bodoni. Sakjane pangeran ambek pangeran Muhammad keren. Yo keren pangeran Muhammad. Wong kabare pangeran Muhammad ora mati kok. Ora mati terus sing gawe langit bumi nang pangeranmu watu, sing matung aku kowe lho dul. Pokoke jogongan ning Dinti. Iya, aku sing tuku watune yo wae jajane. Ya wes akhirnya berarti ya benar Muhammad. Jadi Nabi itu hanya minta satu hal, orang boleh mendiskusi. Bisa kan takut hanya satu paham diintervensi. Sesuai separuh penduduk Mekah itu Islam. Hasil seminar mau, hasil diskusi. Akhirnya di Mekah internal ada teror. Oh kita Islam, tapi kita kan nggak boleh ke Mekah. Ke Madinah. Mau melaku-melaku nak preman. Ya, akhirnya satu-satunya cara tokoh itu didesak untuk merubah perjanjian. Jadi Nabi orang sing merubah, mereka yang merubah. Akhirnya sebarang walhasil mereka yang merubah terus yang ngomong Islam tuh dikten dari sinten Imam Sedangkan guru Imam Zuhri. Sama putih hafid Islam fatun agama minal Hudaybiyah. Tidak ada fatwa Islam sebaik perjanjian Hudaybiyah meskipun dohirnya tuh kacau semua. Yes. Bareng itu terus Abu Bakar mas lagi menang kan marah nih mas. Terus tak kandani. Urusan privasi ojo melok. Nah, akhirnya fikih tetap anut Umar, fikih tetap anut Umar ila yaumil kiamah. Fikih tetap anut Umar gak ora oleh satu hal kok menghinakan Islam, tapi ilmu hakikat tetap anut Abu Bakar. Wes tak kandani la tadkhul bainahu wa baina habibi. Terus Nabi ya tenang ya ketemu Umar. Iya Umar. Ya terus kayak asyhadu annaka Rasulullah jenengan Rasulullah tenan. Terus ya santai Umar, tapi kan fikih tetap ikut Umar. Iku hebatnya Islam. Lalu fikih menang ning tatanan. Ya, misalnya kowe kumpul mertua, tapi cara Islam haram. Wong lanang kok numpang. Wong lanang ya arijaluk haram. Qawamuna ala nisa. Lah nek ra qawamuna ya kucing mau, kucing. Cara Islam wa bima anfaqu min amwalihim him dhamir mudzakkar. Ha iki dunyane wong wedok kok mbok pangan iku berarti Qur'ane wa bima anfaqu min amwalihinna. Jadi kowe nafakoi bojomu nganggo donyane hinna. Ya akhirnya kucing mau ya, kucing. Nah, jadi
Nabi itu harus ngalami hal-hal unik supaya nyetok varian kudrohe Allah. Iku pengen. Nah, itu ya bisa disebut wizrob dalam konteks seperti itu. Dalam konteks seperti itu. Dan memang unik, sebenarnya Abu Bakar. Wong hubungannya wali mbek pangeran wae unik apa meneh. Misalnya cara syariat, kan fantasi fil ardi, rezeki yo golek-golek. Tapi yo toha wae aku yo ojo, maksudnya ku. Maksudnya lho misalnya, ya cara syariat yo bener sing fantasi sing golek-golek ya cara syariat. Tapi entuke akeh sing hakikat wong luwe iman. Ini ki imane pas-pasan, sing golek-golek iku ora ora apa. Golek muatan barang itu. Kene cara pabrik transportasi Mas. Dia pabrik terus ditransportasi dhewe dimot-mot dhewe dekne ora kuwi golek muatan. Pangeran niku unik hubungane ambek. Nah. Baliknya ning Nabi aja. Nah, pangeran unik ngene iki. Oh, pangeran unik ambek nabine lho, ora ambek kowe, ambek nabine. Setan itu padallahuma bihurur apa padallahuma. Ini Nabi Adam nyeseni, pokoknya putus di sini sing nerangno kok kula. Kowe apa mencerita dosane Nabi Adam? Padallahuma hurur itu tipuan. Dallah itu faile setan korenmu lho, koren. Koren teman dekat apa? Besti. Jadi dakwah anak ikhlas iku jenenge Islam ha. Bangsa bisikan golek dhuwit korin. Destine iku korin. Setan saking kurang ajar iku mara swarga nangis. Dekne sik oleh swarga, Pak. Kene apa tan kok nangis pas iku dekne sik saleh Mas. Cara zahir sik. Kene apa nangis? Dari wae politikus tenan. Politikus wis semua macam-macam. Tapi pangeran dalam banyak hal juga politik karena ngadepi politik Mas. Politik ngadepi dalam banyak khilaf anak bahasa agama itu. Ya tan kok nangis ono apa? Aku sowan nang roh kowe. Ning swarga apa-apa dicukupi. Bojomu ya mesra wis isih rukun, Mbak. Awak ya rukun mesra. Pokoke ngidap-ngidapi lah. Wayu ha bojone Nabi Adam, bojone Nabi Adam ayu. Ayu banget ha. Ya ora mantan MC gak mantan popo ayu. Wayu ha, ayu banget. Ayu tenan. Terus kena apa kok saiki nangis? Aku nangisi kowe. Wong uripmu bahagia ngene kok kowe ra roh resep ki supaya abadi. Dan ya nek suatu saat kowe mati terus bojomu kudisen ta apa terus pokoke. Ya terus piye? Resep piye supaya abadi? Wis enake ngene kok ora. Lah itu diware hal adulluka ala syajatil khuldi wa mulkil la yabla. Ya kabeh ana resepe. Nek kowe kepengin bahagia ngene abadi, ana resepe. Nah, kowe kudu mangan wit iku, buah. Jadi sakjane setan nangis sudah diworo ben ana melahirkan pertanyaan kena apa? Ternyata nangis itu demi Nabi Adam. Nabi Adam ngatur simpatik. Weh, peduli kok iki. Kayak nangis demi rakyat jebule rezekine kok adol rakyat ngene lho. Ini kan repot. Kayak nangisi agama zaman akhir piye nangis. Jebule rezekine ya kok angel kan iki kan angel. Kayak iku lho Mi, ana mertua pe mati ditangisi. Maksudnya gara-gara simpatik terus warisan lho Mas. Jadi kelakuan ngono iku musalsal lho. Mertua sugih pe mati, kan ibu nangis kan? Tujuane simpati. Nak simpati terus wasiat, Mas. Ya wis Mas yo iki trimo mantu tapi ape. Iku setan. Pasti sanate kok. Korin. Nak setan kasaran korin. Besti. Itu pengira. Waduh, wis didesain. Lah Nabi Adam kan tapi iku dari pengiran ora oleh mangan buah iku. Gak iki perkembangan terbaru. Iku. Idene waqo sama huma inni lakuma lam nasih. Sumpah. Wes Nabi Adam akhirnya mangan. Untuk mempertahankan keabadian. Wa mulkil layak. Wes bareng mangan nyun sewu terus pakaian dipakai iku melorot akhirnya jadi udo karena memang aturannya ngono. Kok enak melanggar aturan, ukuran paling gampang itu pakaiannya terbuka. Pakaiannya. Alhasil terus Nabi Adam karena pakaiannya terbuka untuk
santuke Mas, jupuk warokil jannah sak kecekele dipakai nutupi apa? Aurat dan itu jadi fikih kalau pakaian terbuka ya tak kecekele sementing ana mayat turun aurat itu jadi fikih. Dadi fikih itu ana zaman Nabi Adam. Ora zaman takrib, ora zaman Nabi Adam ngaji fikih, ngaji. Tapi ora tau pasanan. Ya ngaji fikih. Nah, diundang pangeran tambah Melayu, tambah diundang to. Pangeran tak, kalau kita undang kok tambah Melayu aku pangeranem. Kulo niku izin Gusti, mergo bar salah. Guys, bar salah lah rene-rene. Pangeran ya lagi jelek lho. Wis tak kandhani. Alam ada aku wis tak setan iku masih yo sumpah-sumpah tetep bodoh. Wong dekne profesine pancen bodoh iki. Terus. Walhasil terus. Akhirnya pangeran itu duka. Dukane pangeran yo unik. Padha diusir. Setan diusir mergo bodoni Nabi Adam. Karena Nabi Adam diusir, tapi kan korban. Korban setan. Nah, akhirnya Sam tak usir ya resmi karena melanggar peraturan, dia tak usir. Dia tak sangoni. Dijajahi. Mulane disebut fatalah ko Adam mirrob, katane mirrob dari. Adam menerima ijazah kok pangeran. Ini jongke tak usir tak sangoni. Ya waca ya. Ini fatalah ko Adam mirrob kalimatin. Yang podo-podo si usir si tok disangoni. Nah, misalnya anak melanggar utawa wong sing mbok senengi melanggar, mbok usir secara pelaturan, tapi ya kayak misalnya gue ya mantu tukaran BIP sing anak asing diusir kan mantu, tapi nak disang kan disangon. Penting ra kumpul sak omah cung marai geger, tapi tak sangoni sing cukup gue gawe omah kan cocok kan. Iku nabi ada, mengko ngono iku nabi ada. Ya kayak aku loh Mas ngomong beto wis wilayah wis PPN kono cek Batam cek endi kono. Aku tak ning hakikat ning kene ae. Nah, wes walhasil terus iku unik. Jadi hubungannya Nabi ambek apa iku? Adam tetep salahno pangeran, uga kebodohan setan. Tapi tulisannya ya tetep ngono, skenario-ne ngono, wayange pancen ngono. Akhirnya Nabi Adam lucu, nak ngarepe pangeran apik mesti religius. Rabbana dzalamna anfusana lam taghfirlana wa tarhamna. Nak ngarepe pangeran. Tapi ada salahno Nabi Musa, bakat petir. Lucu Nabi Adam yo. Dongane muni dolam, nek salahno padha makhluke. Rumangsamu ngene iki gak kersane pangeran. Lha iku terus dadi ilmu hakikat. Ngarepe pangeran tawa, padha menusane wah. Unik dadi nek ngarepe pangeran nangis ten Rabbana dzalamna anfusana. Bareng salahno Nabi Musa, ngomel ngamuk. Aku ada mbok salahno, kabeh ku yo. Lah misale ke santri goblok ngamuk kowe ngono, rumangsane gobloke kula ora kersane Allah ngono. Mulange wa khairihi wa syarrihi minawa dibule ra siap. Apa jantungan kiaimu. Lah aku kepengin kowe kabeh kok nabi ada. Nek padha makhluke tetep wani. Tapi aja sing kriminal lho. Kabeh kersane. Tapi nek ngarepe pangeran jo mending ngono. Mau nangke donga kemarin. Semua ini sesuai rencanamu. Ubah hubungannya Nabi dengan pangeran unik. Ngerempet masalah terus hubungan, tapi itu sing kersane Allah. Macam unik, macam kayak kekasih kan unik. Makanya benda Abu Bakar, kamu jangan ikut itu wilayah sing wis unik. Tapi orang unik piye, pancen misalnya ngene Mas, Nabi kok jaluk mujizat. Tapi Allah jamu. Kowe Nabi kok jaluk mujizat. Kowe ra iman mbek aku. Tapi kok misalnya kok nggih pun mboten sah gak tak kei tak. Ya misalnya ngene, misalnya Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim kan jenenge Nabi kan asline ya wis ngerti lah nek Allah ala kulli syai'in. Ngono gawe langit bumi gawe rayu wong ngene iki wong wong ya guyon ku nek ra qadir ra iso ta. Gawe ngutange akeh kasus akeh guyu banter nek gak iku buta zat sing qadir gawe ngene iki wae. Qadir banget. Lah kan wis ngerti langit bumi bukti dalil kudrati kan, dalil kuat. Nabi Ibrahim tak kok. Rabbi arini kaifatul mauta. Gusti, piye le? Wong wis mati kok urip nah itu carane piye? Kan gak tok diteki dekne kan gak tok. Tapi apa wis mater sing qala awalam tu'min. Terus ora percaya nek aku ora kuat. Nggih, percaya Gusti.
Bareng-bareng ngamuk. Tak warai. Tapi aja jajal, padahal wong iku nabi. Cara bangun kowe ora nabi. Ngamuk. Gak iman ki nganti takok ngono. Nggih iman Gusti ngapunten nggih iman. Bareng ngamuk ya tak warai. Iya gitu. Iya, semuanya diwarai. Pokoknya ngene carane jajal ya. Wis kamane njupuk manuk cincang sampe akhirnya diwarai bar diamuk tapi nah jajal lagi mbek Gusti kula kepengin nunjukno nak kula niku apal Quran urip kula kerabat nek kira takok jajal apal tenan ta ora jebule tetesane ra Yasin Mas surat Al-A'raf bangsane kan Baqarah jebule 18 19 surat-surat yang terkenal Iqra Su'ara waduh Gusti liyane lho Gusti kula nate orang Sulawesi mboten sowan kula zaman kula di open house terbuka. Terus kula nang bentuk ijazah jenengan kula mau rapat sama. Wis tidak sama Ustaz kok ampun niku. Nangkone kan tak tes kulhu tau. Wis tidak sama Ustaz ampun niku. Piye? Kula nu menapal surat Abdul sama. Kepentuk sanad jenengan kula tak setor. Tak pilihno tidak sama ampun niku lho Gus. Tak gendin nah ya wis nek tidak Samsung kan malah niku. Nah saiki padha misale Mas. Allah itu nanggung wong sing alim, sing ngurusi Quran ditanggung rezekine. Terus kowe ya Allah, saya ini alim, mestinya ditanggung jenengan. Mesti pertanyaane kok tenane. Terus dites oleh Allah. Misale ana wong tuwa ibadah, sedurunge wukuf ngene-ngene. Tapi ngliwati muda mulai bar wukuf kok niku lho Gusti mesti kae men. Yang kamu kan takok syarat saya wudu. Boleh waktu jimet. Lah ya kan repot memaklumatkan diri sebagai wong alim to. Tapi misalnya kene aku wong bodoh, Allah yo tersinggung. Kurang dohir ya aku nganti kira roh aku. Allah iku adharu min kulli dohir. Kowe wong aku bodoh. Kurang dohirku hak. Ora. Ya pun nak ngoten alim mawon Gus. Iya iku keren. Loh, tenan iki nyata. Wong sing aku bodoh, hisabe gede. Allah tuh mesti gak suka karena ada hal-hal sing zuhuron kok samsid dhahir, adaru min samsid dhahir. Misale wujud dua dhahir ta ora? Misale kita takoki pangeran, "Cung kowe roh nak Muhammad kasihku Rasulullah." Juga Gusti kula tiyang bodoh mboten ngertos. Oh, neraka. Kudu muni a'lamu apa? Saya tahu. Falamma tabayyana lahu qala a'lamu. Kudu muni a'lamu. Jadi pengiran ngono, kowe ngaku bodoh ya disalahno. Wong hak dohir kok kowe ngaku. Ngaku wis dites. Ya wis bukan mek pengiran. Akhirnya itu sono jalan pintas, wa alam. Pokoke pengiran ngene wis sampe adupi pengiran ngene. Mulane itu sono wali kakuati donga ilahi anta ya wa ana. Ilahi anta. Ngeten lho Gusti, jenengan ya tetep jenengan, kula nggih tetep kula nggih monggo mawon wis pokoke jaga wilayah masing-masing lho. Jaga wilayah. Piye kejelan? Misale aku yakin, kula nu sering diskusi mek iki sing tawadhu. Kula kan sering aku alim. Dekne sering aku bodoh, tak takok. Misale kita takoki pangeran wilayah sing Allah mengharuskan tahu. Misalnya ya tanazzalul amru bainahunna li ta'lamu anna Allaha ala kulli syai'in qadir. Takoki pangeran. Kowe takoki pangeran wilayah sing Allah enggak terima kalau kita tidak tahu. Kowe muni a'lamu tak ajalu. A'lamu. Tapi kowe sing ngarepku iki. Terus ujug-ujug ning ngarepe wong alim utawa malaikat. Wah, kula alim. Wong koyo ora ngandel. Lha kan butuh rai, butuh pantes. Iku kan wis rasa diterang angel kan. Lho pengenan tersinggung to. Misale kita takoki, ya abdi, hal ta'lamu anna Muhammadan habibi. Wah, Gusti kula tiyang bodho. Oh, neraka. Kowe ngerti nek Quran kalami, Gusti kula tiyang bodho, mboten ngertos. Janam ya. Jadi ngaku ngerti ku ya wajib untuk hal-hal sing wajib dingerteni. Wis ora usah sensitif to, urip kok sensitif. Wong alim jare sombong, aku bodoh jare tawadhu piye. Wong ora roh nek Allah iku tawadhu to mbahmu.
apa-apa dipikir to, janut hukum ada. Wilayah sing wajib ilmu ya kowe kudu meni aklamu. Piye hukume numpang mertua haram? Piye hukume nak darurat wajib? Lah timbang ngisor jembatan. Timbang ngisor apa? Wajib. Ya kan misalnya hukumnya wayah ya misalnya. Nak khauful anat. Oh, nak khaufu piring pecah. Lah kan jelas kan? Piring pecah ning rai mek ning tembok parah. Parah di wajib di. Haram di. Jadi kita butuh orang-orang alim sing ngaku alim karena ada hukum sing dohire iku kudu roh. Misale kula kan wong alim peneliti. Ana wong takok, "Gus hikmah iddah opo?" Kula kan kudu tegas. Aku ngerti banget rada ngerti. Iddah iku hikmah ana baroatur rahmi sehingga zaud sani roh tenan iku anake. Mergo ketika jima wis ora ana manine zaud awal. Terus kowe gara-gara tawaduk mboten ngerti. Bukan hanya pangeran, hukume pangeran kok ketau teki. Tak lawan nganti mati, yakin. Ngawur. Kudu muni ngerti. Lah dene iki misale, tapi aku ragus banget. Ya wis sampe iki mau cerita, iku akan cerita. Ana wong sing wajib ngaku alim ning wilayah sing fil haq sing asad duhuran samsul dhahira. Lah padahal wong alim iku luwe akeh ora mung perkara Allah mbek Rasul. Tasariul fiqhi wae ngerti, dhuhurane ngerti tenang. Ya kaya kula wingi nerangno iddah bagi wong alim ngerti tenang hikmah iddah. Misale ra ono iddah, apa meneh wayo amba misale. Kiai terus wayo. Aja ana mani zaut awal. Zaut awale buweli. Oh mau wong lahir wong kruwiting wireng boweling. Lah ya wong ndang dekne abah. Jebule bareng gak salat apa ngleti keramik gitu. Wong ora ana gen salat blas. Nah tapi nek wis baru atur rahmi terus dijimak kiai terus saleh. Gak salat astagfirullah. Krungu adzan alhamdulillah. Aduh nafsi. Ya Mas misalnya terus ana wong misale kula ditakoki, "Gus hikmah iddah nopo?" Kan saya harus bilang tahu. Sangat tahu. Dan kita tahu ini enggak karena sombong, memang kagum mbek aturane Allah, betapa baiknya aturan ini. Yaitu baru atur. Misalnya, piye sih gunane hafid ra paham? Kulo kudu muni tahu. Barokah tajwidul Quran, barokah banyak orang hafal, layan fal itu harfun Al-Quran karena banyak yang hafal jika kalau ada yang membaca orang tahu semua. Kudu ngerti. Barokah ngaji ini kudu ngerti ta. Ini dari bojo. Nglarekno masalah kan mosok meneh mboten ngertos kalau barokah. Karuane ndoko bojo kok ora ero. Sing nyata kan iku. Nyoto kan, paling gak yamene ora nyapu mbek pintu. Iki wae nyapu ya. Iki jam nyapu ya. Iya, nyapu. Ah kok kan mulai wis bar jam nyapu. Mulane kiai-kiai sing terlalu tawaduk ning bab ngene iku, kudu tobat ning bab. Sing sithik-sithik muni ra ngerti, ana wilayah sing Allah mengharuskan ngerti. Allah adharu min kulli dhahir. Rasulullah dhuhuriyatu adharu min kulli hikmatu fiqhi adharu min kulli dhahir. Wong kudu ngerti. Wis sakake pangeran sakake Rasulullah terangno tenanan. Jebule takoki mboten ngertos. Jadi tawaduk iku ana wilayah gak kecuali masalah hadun nafsi. Gus jenengan maslahate gak ada alfat apa mboten. Atuk muni mboten ngerti wong masalah dunya muni ra ngerti kan. Maslahate jenengan di murid ngatene mboten. Aku muni ra ngerti kan. Tapi nak takokane ngene, Gus ngrumat-umate Nabi piye? Wah, ngerti banget apik. Tapi sing niki, wah iku ora roh iku nek kowe. Karena wis muayyan iku dadi repot, Mas. Dong, mulane kula suwun sing tawaduk sing ngaji kula kudu tobat. Ning bab-bab tertentu tawaduk itu salah. Karena jahala fi ma'dharahullah. Jahala fi ma'ujabawah ma'rifatan. Ngaku bodoh ning gone hal sing Allah wajibno kita ngaku ngerti dan memang harus ngerti. Wong jelas Allah ngendikan ilamu anamal hayatud dunya la ibun terus kowe ra ro.
Ya tanah jalu amru bainahunna ya li ta'lamu supaya kamu tahu. Malah raro bangga ngerasa niku tawadhu. Uteke lho. Ning bab iki lho, kecuali masalah wilayah sosial. Saiki tulabeke kiai balik napa kiai dukun. Lah iku dimeni raro. Tapi Tuhan kudu jawab, "Oh, karuanku balik." Hasilnya jelas dianggap Thaibul Fadilah. Lho bagi sing ngakoni kan tahu banget. Ojo muni ra tahu. Lah misale Mas kowe berobat ning dokter mata terus angger ngapunten nggih niki kula culik niki mbah maslahat napa mboten nggih mboten ngertos. Pengangge obat. Duka niki mandi duka mbah. Ayo kakuati to. Mestine nek sepek nek nguasai spesialis. Oh ini pat ini wong beleken pat. Nak kanggo wong utang ra iso. Wong bab privat kok nggo utang. Barang dicek oh ini nangise kakean utang. Ndak wilayah kula. Nek nangise kena lemut ta apa iku iso dijupuk, iso dioperasi. Mergo ana nyamuk mlebu, Mas. Nek nangise kakean utang wah niku mboten niku. Kudu yakin apa? Wah, nah. Jadi kita ngaku alim itu bukan karena kita sombong. Ngakoni wilayah hakku azharu min kulli dhari. Apa itu azharu min kulli? Mulane falam mata bayyana lahu qala a'lamu. Kula nate ijazah Bamun Hafidhun Nabawiyah niku dan itu ijazah dari Syekh Muhammad Dawi Bam. Kula nate sekali buku cilik iki tak ijazahno kabeh. Di antara itu kan ijazah itu masing Allah mantara bila ilaha illa anta alaika tawakkaltu anta rabbul arsyil azim ma wa kana malam ta'ala wala terus itu kan terusannya a'lamu annallaha kan ditutup a'lamu lha iku nek diterjemah saya tahu kan bukan ajalu saya a'lamu annallaha ala kulli syai'in qadir wa ana qad ahata bi kulli syai'in ilma ada wilayah yang kamu harus bilang tahu kayak hakiyatu Rasulillah hakiyatul Quran itu muni a'lamu Pak men duka ngapunten kula tiyang bojo. Yang alit. Bangga. Wah semane to. Tak tantang tenan kan. Mesti ngarepe pangeran coba. Cara kula ketemu pangeran ada pek. Kowe kok ngaku alim masalahku. Anjir anta azharu min kulli sing ra ro kebuangeten. Lah kowe kok muni ra ngerti? Tawadhu. Ora tawadhu ngawur jenenge. Ya kecuali Allah tidak mentargetkan ilmu dari awal ning bab-bab seperti itu Allah mentargetkan jelas i'lamu fa'lam annahu la ilaha illallah Allah ngendikan fa'lam kene mboten Allah iki nerangno tenanan mbek ngamuk ben roh duduk perkarane ben pas ya misalnya nak wong liya kaya ngene iki kan gak tau jajal mubalek gak jajal dukun oleh muni ra ngerti tapi nak nanti iki dukun ambek mubalek ku mulai mubalek ngerti banget ya terus kowe kudu muni a'lamu ilman yakinan wa mujarroban lah kasusnya waya ngene iku mi sing a'lamu iku dadi piring ya akeh sing a'lamu dadi nikmat akeh di sing dadi piring ambek dadi nikmat piring ya akeh piring ya kasusnya wong ayo lho dadi nikmat ambek dadi piring akeh piring to tajribah akeh iki cara peneliti akeh iki sing ngomong ladri ngomong arep bojone iku wis dadi piring ya ora lagi ape piring terbang lah iku oleh misalnya wilayah sosial apik di wayo mbek ora iku oleh kemeni ladri kowe nak takoki piye hukume wae ya tetep jawab nak nganti khoful anat wajib nak khofu piring ning rai ngono kok ora ro ya dadi bari kita takoki wong-wong kowe alim tapi ku buta rai mesti kan buta potongan yo terus wong koyo ora handel sik sing ngomong kowe wonten Mas, kiai tak waduk, waduk tenan. Sowan kula, ya kiai, ya sak umuran. Gus kula niku mboten nate seneng tiyang sombong. Kula niku tawadhu.
Kok keramat jenengan padahal cara kula jenengan duwe iku sapa? Tak omongi ngene. Kowe ora tau ngawur. Ya terus tak terangno, ilmu falam anahu lan ono wilayah sing wajib ngerti, kowe muni ra ngerti ngawur. Pangeran sing maklumatkan dirinya, kowe muni ra ngerti. Masuk berarti kula salah banget to. Lah tobaté sepundi, Gus? Angel tobaté angel to. Tobaté kayak geplang ning omah. Saya alim. Waduh. Mun boten potongan, Gus. Ya jelas lah, misalnya kowe takoki hikmah zakat piye. Gara-gara kita itu muni ra ngerti. Paling ndak jamin lah. Aku ra ngerti, tapi aku yakin ono hikmah. Aku ra ngerti detailnya, tapi aku yakin ojo terus muni ra ngerti. Mosok sesuatu diperintahkan Allah kemudian Anda ragu hikmahnya. Siapa yang saya tahu? Hikmah zakat yang ngilangi medit, nyenengno sing dikei. Kan ya terus gampang. Mosok muni ra roh. Ngawur. Clear. Ya keren toh hubungannya Allah mek Kanjeng Nabi. Sebagai Nabi unik. Wis ora kena ditiru. Lah kowe saiki gaya niru Nabi apa kok iki? Wajan unik. Tak dudono contoh paling nyata. Nabi sering dibuli pangeran. Dibedo cara Jawa dibedo, dikudang cara Jawa. Nabi Musa kan mentang-mentang itu sering komunikasi dengan Allah. Wah, sak enak itu Nabi Musa sak enak tenan. Tapi Nabi itu tetap keramat dong Nabi. Wong salat nganti dadi 5 baru ke protese Nabi. Protese wae barokah wae. Dene lara untu Mas. Iki critane kitab lara untu loro. Bisa kan ono dokter gigi, ono spesialis apa? Lara untu. Ini tak kok pengiran trimo lara untu iki. Gusti, obate napa? Ya pengiran jawab, iki ku sawe golek. Ning gunung iki ana suket iki kunyang kok amari. Super resep kunyang amari. Suatu saat lara untune langsung goleki suket iku yang sama dikunyah, tambah loro. Protes. Gusti ini resep dari Anda, dari kok enggak mari. Padahal resep pengen. Saya pikir ada gitu. Nah, saya dhisik iman mbek aku. Saiki iman mbek suket. Ya. Jadi kowe kan saiki ora goleki aku, goleki suket yo takokno. Juga dibuli, mestinya kan dari awal diterangno. Suket iku zat akeh hikmah man lara untu, tapi tetep resepe maca bismillah kan kepenak to nak dari awal terang. Ora diterangno. Wah, suwering, wis pengiran mbek Nabi ku unik. Gak kena ditir. Lah ngono iku misale kok Nabi Musa gak takok. Terus golek suket liya, wis tak kandhani suket iku kok malah. Misale Nabi Musa sok-sokan tauhid. Ngunyah suket sing ora iku. Kan sama, fi kudrotika kan sama. Engkau juga bisa marekno kula nggih suket yang berbeda kan jenengan ala kulli syai'in qadir min ghairi muqayyadin wala taqyid. Misale lho, min ghairi sartin wala taqyid. Mesti pengiran kan? Resep kok dibantah gue piye Tapi misalnya Nabi Musa kok ngimani suket itu saja. Piye le tahu ala kulli syai'in qadir kok mbok batesi. Angel gak? Jadi hubungan pengiran unik. Tomak gak disalahno pengiran, tapi nak tomak Islami yo oleh. Nabi Ayub cerita sing masyhur Nabi Ayub. Nak teng kitab resmi Bukhari yang cerita ini Nabi Ayub. Tapi banyak yang cerita Nabi Daud. Tapi sebenarnya Ayub yang dikontak ini. Nabi Ayub itu juga Mas bergudikan dari kiai di Saud bergudikan. Tapi wis juga. Terus. Pengiran yo unik malah dulu. Engkarwan Nabi pas tahajud itu dibedono walang kok emas. Ora empok, Bang. Walang. Walang tai komas. Lah dene kan jare cerita kitab iku Mas. Jarene jubahan sak wae. Terus dijupuki nganti sak kebek wis kebek cek disani. Pangeran takok. Yo ku nabi kok ora kosem. Kok yo siji loro es cukup. Sing saged wareg sange rahmati jenengan iku sin. Ya ora apa-apa yo. Pangeran yo. Dadi unik, jadi misalnya ono wong Mas, mangan ya Mas, bar mangan mbek tempe tok, ngirit. Ini pengiran kadang ya cocok, apik, ngirit. Kadang yo nyalahno. Memangnya kena mangan sate, ijek kerupuk, ijek gedang goreng, memangnya rahmatun teh. Jadi ambek wong ragu juga kadang didukung. Gak apa-apa cong orang-orang ngentekno rahmatun. Tapi misalnya mbok jajal tenan, dia kok ragu. Wae pengiran itu unik. Kulo nu kan sering maca Mas, cerita-cerita. Mulane aku roh raimu ngene iki buan.
Wes ngentekno pakanan iku ben ora keben terserah wis penting ade aja ya. Yo, kobane aja pokoke. Iya karena misalnya ngene Mas, ana wong mertamu ning kiai, mangan 2 piring 3 piring. Ternyata mingku wasil yakin nak kiai ku lomo. Sehingga mangan tuanduk ngecepros saking yakin nek kiai ne. Lomo. Lah sing mangan sithik jangan-jangan perkara suudzon. Engko nang tak donyane kiai ku. Lah, bayangno nek iku pangeran, kowe ngirit terus, wes sake pangeran cah. Si pangeran ku unik, tapi misalnya ke Drembo, lu pangeran ngamuk, 200.000 kiai kok esok. Misalnya sithik-sithik, gak ngarah do ngentekno. Unik-unik, soalnya di pangeran lho. Mulane bener kula, soalnya dalu wis ngopi, ngerwae tahajud wis ngopi, ngitung rahmat Allah. Gusti santri kula hebat, ora ada duwe kok. Wenenge ngomong. Kadang eling pangeran kok nangis padahal ora paham Gusti. Kowe kok nak mboten mingkamali kudrotik iki wis mboten sah. Kok akeh ya kok iso guyu. Iya kadang eling jenengan ya kok nangis. Bareng kula tangkret jebule mergo wedhuse ilang. Wae hubungan mek pangeran iku unik kok. Nah, ini yang terakhir contoh Nabi Muhammad SAW tentang sosial apa tentang secara sosial. Nah, cara Mbah Mun Allah gak terima nang redaknya. Secara sosial melibatkan orang munafik di perang Uhud itu baik apa enggak? Secara sosial perang itu baik. Karena musuh itu kalau tahu jumlah besar meskipun mentalnya beda-beda, komitmennya itu geter Mas. Butuhnya kan ketok muakeh. Misalnya kan nyon jauh di partai politik. Separuh sing sianat, separuh golek-golek. Sementara pas kampanye wakeh kan seneng. Timbang sing teko tulus tok jebule 10. Atok 2000 ora tulus lah. Nggo rame. Nah ini banding. Sekarang libatkan orang yang enggak tulus itu baik apa enggak? Pertanyaannya di bab kasrotil tadi. Jumlah yang penting ketok besar. Asawadil agam. Itu penting. Ini bab loyalitas itu salah. Dan nyuwun sewu Nabi itu dilakoni kabeh. Orang Nabi sebenarnya sangat tahu kalau di perang Uhud banyak yang tapi Nabi tetap suka mereka terlibat. Iki nak menonton baru kayak jihad dari Islam atau paling enggak taksirul asab. Makanya nak nyuwun sewu ini pakai teori Nabi sebagai manusia, enggak sebagai Rasulullah. Sebagai Rasulullah kan tentu sudah itu wilayah pangeran dari wilayah pangeran. Ketika pasukan J 1000 yo gagah. Itu pasukan saya bareng dengan medan perang sing 300 pulang kan perencanaan pos-pos ini kan kaget karena 300 itu bukan sekedar pengkhianatan, mengatur ulang pasukan strategi di wilayah sing wis hari H. Kayak kowe cara dibodoh-bodoh sing lawang kan bingung enggak? Nak terencana kan HP ini beda, nomornya beda. Terus cawe dolah jenenge Abdul Khalid. Nak terencana kan. Lah pas ngarepe bojomu ditelepon suara wedok. Bingung enggak ya? Kan bingung. Tapi nak didesain kok jowo kan rodok terpelajar mana sing. Walhasil itu Nabi yo kaget bagaimana. Nah terus pertanyaannya itu, setelah itu ada sekian peristiwa orang munafik itu pamit mau ikut perang, pamit itu. Nabi walhasil, ya Rasulullah, manggilnya ya Rasulullah karena orang munafik itu tulisannya apa? Ya Rasulullah keluarga saya sedang banyak masalah, ada yang sakit, ada yang mau kelahiran, tolong ya kasih maklum saya tidak ikut perang. Allah jawab, Nabi jawab, ya serapopo, yang keluarga nomor 1. Nabi yang normatif maklum. Ternyata Allah itu juga, keliru mat, ngeke izin wong itu. Redaksinya apa wau angka 5 azin talam. Tapi misalnya Nabi yang memberi izin itu salah no pangeran. Wong izin kok ora mbok izin. Tapi misalnya izin, wong wajib kok digugurno. Angel kan kadang-kadang. Akhirnya ngadepi wilayah Allah itu wilayah sing Allah ya paluma biasa. Akhirnya Nabi suwe-suwe tambah ya nyontor kasar ini pakai dasar ya. Suwe-suwe tambah ngerti polane pangeran.
Karena ternyata ning bab-bab ngono iku Allah pancen enggak pakem. Misalnya Allah tentang orang munafik. Kayak apa mangkalnya Allah sama orang munafik? Logikane mangkel kan diakibat adab atau diakibat diberi suul. Ternyata enggak mesti. Misalnya lihat ala sadiqina an sidqihim wa yu'adzibal munafiqin in sa'a aw yatuba. Lah cara kowe dadi nabi jare gede. Kok ora mesti yu'adzib? Kok iso yatuba? Nah. Nah tapi terus pengira jawab ngene. Lho aku pengira kok mbok warai. Jadi kowe ora oleh misale ke protes Gusti jare sing ngurusi agamane jenengan jenengan cukupi. Lah kok kula ngene. Kowe ati. Piye niki piye? Dari sing donga ngarepe Ka'bah mustajab. Lah utang kula kok tesih akal. Lho ora jawabe pengiran sih. Iku sing tawafe gak mergawe. Dadi jam ngono kae, Pak. Iku sing tawafe. Oh, nate kula nu ketemu utang itu tak takon. Ya iki kasuistik ndak semuanya, tapi kebetulan sing cerita kowe enggak tenan ikhram tenan, mosok gak kesel. Aduh, iki rahasia iki tak cerita akhir-akhir. Oh, nek ikhram tenan kok kesel, wah, ya. Wah, aku terus kalah, tata terusno. Iku raine dipikir-pikir kabeh. Ayo kadang-kadang wong kan komplain, Gus dari multazam dungane mandi kula ora mandi. Iku sing ikhlas. Wis ikhlas pas Allah kepengin nyembadani. Kadang ra ikhlasan Allah pas kepengin ya. Nah, akhirnya kan rungokno tenan Mas peristiwa ngadepi wong munafik. Ketika Allah memaklumatkan benci orang munafik, logikanya kan Nabi memahami dia akibat yu'adzib. Ternyata ya tidak mesti juga iso yu'adzib, iso yatub. Bahkan Allah marai kanjeng Nabi ngene lho, mat nak wilayahku oleh salah kaminal amri. CEO niku ora wilayahmu, ya ben aku pangeran barno le ben aku tetep pangeran tak ya faluma biasa. Ya akhirnya terus. Akhirnya kene dadi hamba penak wae. Ben kon. Sing iya aku sing usul wae ben kon. Wis ora usah kasus ben kon donya ben. Ben kon. Ilmune kok aku sing payu MC to wae ben kok. Wong akibate piring wae. Lan kula ora mau ya apa pangeran utek api. Jadi wilayah yang Allah pegang itu ya berarti betul. Mengkaruan munafik redaksine Allah apa wae betul dia salah wae dengan sedih wa yu'adzibal munafiqina insya au yatub. Nah sekarang begini, nah ini bakas yang manusia. Strategi perang itu melibatkan orang banyak. Misalnya gue partai politik yang datang 10.000 orang. Wes separuh khianat lah, tapi cara ketemu musuh kan macam. Yang teko 10. Saya hanya mau yang setia, 20 aja. Misalnya ngaji ini, saya hanya nerima ngaji sing ikhlas. Gak krono wedi bojo, gak krono golek hiburan, ikhlas. Walah. Tapi nak syaratnya ngaji apa? Ya ngaji wae. Kowe anggar tekong iki jenenge. Ngaji. Lah. Lho, tapi nak pangeran lagi ngersakno apik, Mas. Iku ra ikhlas ora apa-apa tenan, kan masyhur. Innalillahi malaikatan sayyahin kan jelas. Wong sing ning majelis ngaji jalan tak sepuro kabeh. Iku malaikat protes. Wonten Gusti, sing teko ora niat ngaji goleki kancane. Tapi nyatane Allah, humul qaumul la yasqabihim jalis ora kok anggere sing teko. Lah itu hadis kowe cekeli. Wow. Pokoke sing teko. Sing goleki kancane sing hiburan. Itu kan di luar dugaan kan. Biasanya polane Allah itu sing diapresiasi sing ikhlas. Ternyata ketika malaikat mendewa-dewakan ikhlas be Allah di ora. Ini kan angel duga pangeran kan. Nah, makanya bener saya Abdul Haddad wis tahu hubungan dengan pangeran sifati wae sesuai sifat yang disebut ning Quran. Wis kira paham lah pokoke ngono. Misale ke dosa makan gak ora pangeran ghafur.
Mbok nyepuro aku mbok ora pokoke pangeran tetep. Oh. Sale kumpul mertua kere pokoke pangeran tetep Rozak. Mbok liwat mertua, mbok liwat tipe pokoke tetep Rozak. Ben kono. Sek rezekine kok payu pidato cek ora tetep Rozak. Kata gak? Ya, soalnya hubungan pangeran Dawe Sabtu Hatta itu, hubungan pangeran itu sifat, ya bang? Dengan sifatnya Allah. Terus kita ini hanya objek fi'lunya Allah. Kita ini objek. Allah tetap ben fa'alul lima yurid. Wes penak, anut aku penak, pangeran. Ribet wong-wong, hubungan dengan pangeran repot, prosedure protabe. Sing dadi pangeran iso apa? Piye? Ya, Gusti yakin alai sawa fi agama itu jawab balan. Wa ta'ala ta'ala iku Abdul Qadir zat sing paling dadi qadi. Wa hukmuhu ta hukume Allah bil jaza iku mindalika setengah saking kaunihi ahkamal. Jadi kalau ada jaza kan Mas, mazlum iso wae selawase ning dunya iku mazlum. Nah, kalau sampai mati mazlum kan kayak ada adil kan ketika ada digenti ning akhirat. Wis kere mazlum nganti mati kere. Kan seakan sing sitok sugih saleh mati mlebu swarga. Kan yo sakake sing iki. Ya tetep engko ana kompensasi. Di antara kompensasi diwales. Tetep tergantikan di akhirat. Mulane wa hukmuhu bil jaza iku mindalik napa wa hukmuhu bil jaza iku mindalik saking setengah sak bukti Allahu ahkamul hakim. Wa fil hadis ini hadis man qara abati man disapane wong qara maca sapa batin akhirah fayaqul mongko ngucap sapa man ya becik mesti ra wajib ngucap bala wa ana ala dzalika minasyaikin bala nggih nek Allah ahkamul hakimin wa ana tengsun ala dzalika ala minasyaikin aja muni la iya melarang nerangno sing ora ngerti tetep muni minasyaikin nggih Gusti kula ngertos kula nyekseni nang duka Gusti napa jenengan ahkamul hakimin mboten duka kula mboten ngertos oh ngawur kudu muni wa ana ala dzalika nah